YouTube. Konten 30 menit lumayan. Naktek karo modern padha ya. Karo modern padha ya ukurane apa? Ukurane iki lho. Oh, padha. Oh ya wis. Ngerti ya ngono wingi nganggo iki aku. Ora Lah kae kan ora paham lagi iki aku ngerti sistem model ngene iki. viral. Syukur nek iso tonton ewonan kan ya. Eling sampean aku.